saya gelaku gluk. Iki jan saiki ra nggo nganu. Jan tak walik. Duh. Saiki do dijebotan lagune ayo Prakonco. Ayo Prakonco. Kuwi malah ndek pepel medeni. Mbak, ompong ngono jajal, Dik. Mbah ompong. Iki bibit, iki ya bibit unggul kuwi iki. Yo. Saiki diteruske. Napa iki malah ngomong-ngomongan ngono ora disiapke. Hei, nyiapke iki talah siji ora kabeh loro bareng. Talah siji gentenan. Mah kanten to, salah siji wae. Lek wis iki telah pegel iki. Anak wis Mas dur-dur. Oh. Tegak, blok. Kok ming disiapke ora cepat-cepat wis, monggo memorine ra ono sing otomatis saya jan. Walah. Jal, saiki nganu. Apa ya, Kon? Kowe lho terus cah cilik kuwi. Iya. Ropi iku asale Sun
aku mau celekit. Melu kakang jebulane ditundung minggat. Melu Iki lagu apa? ditundang jaran kepang. Kepang lutak barang nggonku. Ayo rusak. Barangnya terus iki ngopo? Weh. Kayak. Dideloke. Oke, satu saja. Syuting. Wajib ngaen lanang wadon lurung ilmu. Wajib ngaen lanang wadon lurung ilmu. Aja lereng iku sapa debu. Aja lereng iku maru sapa debu. Yo, Pasif ngaen lanang wadon lurung ilmu. Lanang wadon lurung ilmu. Aja leren yen turu sapa debu. Aja leren yen turu maru sapa debu. Terus iki ameng le aja leren tok le iso apa ya? Ora bisa iki biru. Oh, macam. Dul Pak dudul ya napa? Oh aduh, perengku. Teluk ki sapa? Aku karo kakrak-kakrak iki. Tuban lampu tresno lan sebaya pati. Marang Raden Wiramaya kang wis prasetya anangutranti. Syukur kowe, keri luwih wong iki wis entek lagune. Jatan Raito. Aja dicetak-cetakke. Kan gone. Ha luwih, wong wis entek kok, le baleni. Sing nonton galak pundi lho ngene niku. Kowe iki aja seru-seru le nyanyi sirine kok ditiru kodhok, genjatil, malah ono-ono wae. Terus iki kuwi kae kacane ku wis do baris rapi. Wis ada ke depan.
Sok kandhake Kang Temin kok nyanyi uning ku malahan. Maaf